Mas aja diplek. Wah, gawat. Iki kene pancen nggon gawat wingit. Lah kok nggon wingit pripun lho? Namene wong daden-daden do jedul. Kak daden-daden kok jenengan pirsa nek daden-daden. Mbok nek ngendika kok ora waton to, Pak? Titiane nggon apa? Yo, kowe iki apa ora kowe iki mau dandan apa ora? Dandan. Dandan dadi to. Nggih. Lah yo iki daden. Oh, wis dadi le dandan. Dadi ora nyelok awake dhewe kok, Nduk. Iya. Lah rumangsane jenengan ki ora daden-daden. Lah yo aku yo daden-daden. Lah iya. Pokoke semene iki daden-daden kabeh. Lah iya. Nek aku alami kok, Pak. Natural. Pet kokorone pancen wis cantik ngene iki, Pak. Wis madol ke, Pak. Aku yo alami. Lho, alami Wis ayu. teko sik. Iki kok kualik to? Kok kualik pripun? Sing apa mencorong kowe iki kowe keras. Iki sing kaya ngene budhek kok malah lembut iki. Aku adat ketimuran cek tak tengenke kok, Pak. Oh ngono. Titisane Bedari Suprobo, Pak aku. Wah, aku ya ora ngerti kok. Ampun, aja ketularan. Kok terus ketularan? Aku ki mbah, aku ki latah, aku ki. Lah iya. Disuwan kene Gendeng Sari nek gur wong brangasan ku blangkrah apa. Nah. Bintang tamune kena titulat Sinudarsono ngono lho, Bapak. Nek dhewe kan tetap menjadi diri sendiri ya, Le. Nek Pak Gareng kan ora. Dek kan ora pede karo awake dhewe. Wis bagus kok ndak dilotek. Lotek. Apa? Ya kok Mbok apa adanya. Kok sik kok ngene. Jarine dagelan asli, kareng asli. Kok sik kowe kok ngonekke aku ora ngetokke asline ditutupi. Lah kowe iki apa do asli? Lah tiliki piye? Aku lak gur kene sing tak tutupi, kowe lak kabeh. Lagi asli. Asli apa? Asli. Menjilono lho, Pak. Sugeng dalu Mbak Mimin. Nggih sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mbak Apri. Sing dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Kekalipun menika jenengan sampun nate sowan mriki teng Gendeng Sari. Alhamdulillah menika nembis pindah menika. Ya lagi pisan iki. Ya sepisana tetep kudu disyukuri. Nggih. Pertanyaan kowe mau kok telat saka ngendi? Lho ngapunten, mobil kula tumingsang wonten tengah alas mriku. Niku dilangsir ngagem sepeda motor. Nggih, kula dijemput ngagem sepeda motor, mobile kula tinggal mriku. Wah, tak kira kowe iki mau disangkut Satpol PP. Masa nek tengah alas enten Satpol PP. Dadi saiki mobilmu sik temangsang ning kono. Nggih, Pak Sardi nyuwun tulung bantuanipun mobil kula tesih tumingsang mriku. Nek njaluk bantuan tenaga lho, aja njaluk bantuan Probio lho. Lah piye to? Lah kok njaluk lah gitu. Iya. Bengkel kok bengkele telah sementen, dereke sementen ngono ra ya. Bangetene nek diparing ya ora apa ya, Pak. Oh, Ngono lho senengane. kere ngemis sok melipir. Lah nggih menika nuwun sewu Semangat jane ya, mau Pak. arep ngelingke jane aku mau. Nggih. Mergo tekan kene jam 5:30 arep ngelingke ning kok ya lali. Nah, dengan iku mesti dilalekke kok anake kok. Bareng pirsa sing Jenengan Purwodadi ki sing dadi tiyang sepuh kok ya ora ngelingke ki piye? Ngelingke apa? Ngomongane piye dalane jenengan sing wis kulino rene ki lho. jlomprongke Kudune ki anak. rak ya ngandani nek dalane iki sing penak kono ngono lho. Kok terus mangkat dhisik Ora gelem ora ngandani. gelem ngandani. Jenengan pengen mumbul dhewe ra ana generasi dagelan. Wong tuwa kok rasa nggo patuladan. Rumangsaku karo bojoku kok galak cah loro iki ya. Bojoku ra wani ngene lho, sing ngekeki kenikmatan kowe ora tau nyeleni aku lho. Lah ya iso nek gelem-gelem. Ah, moh goleki bingung ya aku. Kula pingsun kenikmatan kula napa dos pundi? Alah. Alah. Kowe ngekeki aku. Injih, ning kula kathah praine nek Raden-raden kados Mbak Lupi niku. Sik aku yen anu trimo nomor loro wae. Lah pripun? Kowe yen ana daru beksine Pak Parjio tulung. Jiragane kerapitan to. Iya. Ketake Pak Parjio ki mah dokoh lek. Oh, menika nuwun sewu wonten panyuwunan namung kala wau kula sampun dipun weling kalian panjenenganipun Bapak Sardi. Nggih, Mas.
monggo ngaturaken lagu menawa kemawon ning sing baku panyuwun lagu menika dipun aturaken dening para waranggana tuwin bintang tamu. Oh, napa kemawon? Perkawis mangke wonten pasumbang bawa dipun caosi wekdal wonten ing wanci gara-gara. Oh, nggih. Menika saking kula Mbah Pacul ning sing penting layange diwaca ya Nak. Diwaca Nggih, Nak, nggih. Nggih, Dik. Menika badhe nyumbang bawa gendhengipun wuyung matur nuwun saking kula Mbah Pacul. Oh, mangke. Niki wonten tindhipun 700 matur nuwun sanget. Kula suwun mengga mangke menawi panci gara-gara. Lan menika gi wonten nawala namung maringi bebingah tok 700 ning mboten wonten nawalanipun tegesipun mboten wonten orek-orekanipun. Oh, pamundhutipun mboten wonten. Nggih. Niki saking bungae kalih kula saking senenge kalih kula mbok menawi ngoten. Ya ora, wis pokoke anggar bangsa dhuwit iki ditekel dhewe. Ora nekel lah nyatane sing diwenehke ning aku kok ya. Ah, jane iki mung kowe iki lantaran kudune tibane yang sapa ya? Ya ning ya mboten ya iki mbok ya ora meri kalau Mbok ra rezekine cubri liya. ya. Jarine ora kena melu rezekine wong liya. Wis ditakar-takar dhewe. Hari ini aku tidak bola, aku gawan dalang kok. Lah iya, apa rumangsane sampean ning kene iki ndel-ndelke meh kowe iki mau kontengan apa piye? Aku bolone Pak Sardi kok. Aku ora entuk dalange Pak Sardi iki, Pak Sardi. Nggih. Kok golek perlindungan. Ya coba njajal suarane Mbak Mimin karo Mbak Apri Mas Garing. Dipun aturaken Nggih. menapa? Nggih. Jajal. Menika panyuwun menika nadyanto wonten namung nggih mboten kathah. Wonten ingkang ngersakaken menika langgamipun menika langgam Srihuning. Assalamualaikum Mas Dalang saking Mas Eko Suyanto Cikampek Karawang Gadir. Nggih. Rahayu samudayanipun saking nggih, Pak amin. Mul Juwono asli nderek wungon Pak Rasimin nderek paringi berkah kalian pengestu Mas Mudin Soko. Nggih. Lujengaye wajib Mas Tantut ngrencangi nyuwun lagunipun nggih menika Gubuk Asmara. Oh, nggih. Mas Pur dinamo saking Medion Dumpil ngebiar sampai pagi. Mergo bengi niki nggih disiarke langsung lumantar live streaming Mitra HD. Wow. Oh, nggih Mitra HD. Nggih. Nggih, matur nuwun. Ya. Nuwun. Coba bawane sik sing Srihuning. Srihuning ya. Dicinting. Kowe wis entuk wedok tenan kok isih meksa kepengin karo kaya ngene lho. Wah. Mbok nek men pengen Kae mbok wedok tenan Lah lho. saderenge kalih niku rak kalih Oh, iya ta. Oh. Wah, kowe Apa napa? barenganmu sekolah ya toh nak iki? piye? Barenganmu sekolah. Ora barengan sekolah. Heeh. Barengan Oh. Oh, dadi keterangane napak tilas. niki sing ngasmane Mbak Mimin sing pundi? Dalem ingkang gemati kang kalem menika kula Mimin Bapak. Mimin, Mbak Mimin saking Saking Lardan kita Klaten bersinar Mbak Limbo. Klaten Isi bersinar. kaluhuran. Lengkapipun naminipun sinten? Mantasering Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus-tusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga Inggi pringganing Tyas Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. lho Pak jenenge dawa banget ya Pak. Kok ana mustaka weni bareng iki. Ora nek mosok weni. Kuwi tunggale Sri Kandino iki. Mustikaning kenyo. Ora kok Pilihaning pesinden ngaten lho. iya ya bener. Lah kuwi ning KTP iki apa ora ngentekne kertas jenenge kok Kok ning dawa. KTP jenenge duku iki kok. Apa? Sukimin. Oh, Sukimin. Mbak Mimin menika ingkang menika Mbak Apri Nggih. panjenengan nggih waduh Nggih. nggih tepungke karo warga Gendeng Sari asma panjenengan sinten Nak? Izin derek pitepangan Radi Wanuh. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Apa meneh? Princess Widodari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Terus Sucipto niku susune lancip mergo ganjelan boto.
Ingkang setunggal Suzuki. Apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh mulane saka kene mok brangbrung. Wis nyilikke wong pira Jas? Ora garing kok, Wis Pak. piran panggung kuwi kok ora mbok copot-copot ki. Lah klaten udan kok, Mas. Mula nuwun sewu ngoten niku nggih ngentekke anu kertas KTP no kok ya. Nggih to Mbak Mimin nggih. Nggih, ngene apri nggih tulisane gur nemu KTP panut ngoten. Jeneng asline Panut. Nek ampun terkeconi hanya profesi di atas panggung mereka berdua. Nggih. Sejatine menawi pas harian ngoten nggih padha mawon. Yo ndek cempala, Pak. Apa? Ora cempala tok kuwi tabogong. Oh. Ayo no, manut. Ayo mangga, Mbak. Nggih. Sinebut lawan putri. Sopo sing ngira yen sejatine wujud iki Brahala? Kok brahala kok? Priya. Iya. Lho kene iki nyawang iki tenan lho. Wong lanang-lanang terkecoh mboten, Pak. Kaya asli to niki. Niki coba mlebu kamar ngoten buka. Lah padha to, ngoten mesti. Lah Mas kaya bedol puhung to. Muhammad Den. Men enggak. Menika kuwi panyuwunan saking Pak Didarman Bebek. Oke. Sami lumantar YouTube salam kagem Mas Gareng. Oke, Patut. Yayi Klaten lho. Lah nggih jantenen enggak. Mangka dipulajengaken nak. Iya. Ning mustika tuban. Suarane jantenen enggak. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop. Iki ayo minus. Kok minus? Mimin. Oh, Mimin. Iki dadi pas larasane dhuwur aku. Iya no. Iki adikku seleh. Iya. Mondok mundur nak. Ben Oke, pilah. kualitasnya men iso dibedake. Iya. Ngombe sik men rada anu. Nah. Gorokane men rada. Kurang abot to piye? Kurang kenceng ya, Pak. Kurang abot jare. Rada soro, Mas. Tindane rada budek, Mas. Wis ketuan. Lah, tenan to. Mung rong Orane kok gubuk asmara cuk ngono ya. Cuk kok cuk. Riuning. Duk prangkang bajana. Alon-alon. Duk pranggung Bojonegoro. Jula-juli. Kok dadi Jlomprongke apa piye sampean ki? Lha teno. alon-alon, nyuara ki alon-alon. Kalau menjinge diatur. Nah. Tuh. Bosak. Tuh prangkung bajana. Ganti gogrok kabeh. Yes. Iki mbok pasang sik. Iki kok jaba sing gogrok ora njaba tok tekan jero. Sinden kok nyuara iso nganggo kain. Iso gogrok kabeh. Sing jero wis dilakban murung kok gogrok sisan. Ya ta, Lek. Malah nek dilak-bali malah ngleteke malah lara lho. Pak kritik. Duk prangkung Sukine metu. bajana gara. Lha iki lho, Pak. Ya, Pak. Dadi iki Sendal pancing. sinden sing mumpuni iki larasan dhuwur
yo nyandak. Heeh. Sing rendah ya ora ngagor-agori. Kan Betul. ana sing ngosos tok ngono ki lah. Heeh, ora ana suarane ngangin. Lah tok. iya kepedean. Oh, iya. Suara remuk kok pede. Oh, Ya kowe no. Remuk kok pede. Ayo, ayo. Belo. Ayo. Bebela wirat maya. Sing menjiwai tenanan. Injih pendekatanipun menika wong jatuh cinta kok injih. Oh iya. Tan wurung Musik tanwu. Tanwurung Sri Huning Undul. gugur. Entek ke sisan. Sing ngeploki kowe iki sapa kok enak ngene? Jemput bola kok, Pak. Oh ya. Wah, aja dibaleni ya, wis bisa ndek. Dadi musti kaneh. Wes ya. Kok dadak kene iki? Ngopo iki? Teknik making, Pak. Oh, teknik oh, making. biasa. Oh, kok aku kelingan gaweanmu lawas to. Apa iya lho? Lek ngene wis biasa. Kayak wis lanyah ngono ya, Pak nih. Kayak zaman pirang tahun kepungkur rak ngono ku. Wah, aku tenan ki agar kumpul cah loro engko tekan omah tayamum aku. Lah, kok tayamum kok kene iki najis apa piye? Ternodai ya. Apa najis mugo ladoh apa piye kok? Lah iya, ning tenan kok ayune Mimin jan tenan. Matur nuwun, Mbak. Lah. Aku lagi dalem bono ngono kaya piye otot bebayu. Yo nek aja keget-keti wong ta. Lho, sing diarep ayu ki rong babakan pasorian. Nek toto lair cetha ayu apri nggih toto lair. Ning pei kakung ki mesti dipilih ora mung modal ayu tok. Lah terus Mimin kae ora ayu ya, ning kok sabar. Mimin kae ora ayu ya kok gemati. Mimin kae ra cantik ning kok sopan santun unggah-unggah ditebankan. Lah kuwi brangasan ayune kan gur pasang susuk. yang bener ayu tenan. Lah kowe iki wong ayu, Pak, mang delok lho, Pak. Wong ayu kok ki lho. Lho, susune kok doyong ngiwo ki po eneng. Susu kok miring. Sampai ning dalan glonjal mau kok terus geser kok iki susu kok traveling. Ngopo lho? Ah, kuwi ki ya aja bayangke lho, aja bayangke lho. Ngersake, Pak. Malah gedhiweke iki ya. Karo sene omah. Heeh. Lah dan kapusan. Lah ya kok iki semene lho, nggone bojoku iki semene lho. Lah nek kono ora asli lah iki kanebo. Oh, kanebo to. Wah. Kaya ngene iki ambune sa. Kono ya wis apal no. Oh. Yayang pengen tanduk. Oh, tigasan. Tigasan. Iya. Ayo Mbak Apri. Ya. Srihaning mesti katuben labet tresna kewin sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandang branti Iya. Sri Huning datan graita kang tinarka kadangi pribadi.
pati tuban dangdut kira ya, Jas. Ya anu ben iso goyang. Sekendang Jaipong eye contact sama aku ya. Ngawas eye contact iki dadi ngawaske netrane Mbak Mimin. Sing netra kocak ngondarandir iki lho. Genep setengah jam mukok-mukok kowe. Kaya virus wae. Nggih, iya. katresnane wirat moyo tinapiti ning lara sriguning sanadyan wakasanira praptek leno alamku Wirat Maya putranira sira katresnane wirat maya tinang titik ing lara sriguning sanadyan wakasanira praptek lena matur sembah nuwun sanget. Trajange luar biasa ya Mas Gareng. Ternyata ora mantra-mantra nek kuwi lanang. Ora mung penampilane tok ning kagunane ya luar biasa. Kagungane napa lho? Maksude iki kepinterane swara. Dadi le nganu total. Totalitas. Ora mung akuariane total. Tur nuwun sewu menika Mas Gareng. Jebul tibaning pada nawala sing tanpa ngangge tulisan niki wau panyuwunanipun saking beliaunya Pak Sugeng sing nimbali kula njing tanggal 4 likur Oktober. Oh nggih to. Nggih. Oh nggih, DP.
ora DP kuwi iki bebungah kok DP omong 100 ki ya. Kok panjer ki lho. Lah menawa payune 150. Nyun sewu Mbak Limbo, menika wau wonten pamundutan rayinipun Pak Lurah penyanipun Bu Sarti ngersakaken bajing loncat. Oh, sik. Nggih. Bajing loncat opat. Dipun genaken Bu, nyampur kersa. Nggih. Karepe sing kon joget ki awakmu. Nggih kula nggih tak ngewangi mumbul-mumbul sekedhik. Nuwun sewu, nek Mbak Mimin saya yakin Nggih. kurang totalitas. Nggih. Karena nembe bar miskram nggih, Mbak. Kula bar masa nifas menika nembe masa nifas. Pak ku lho, Anakmu anakmu butuh waktu 40 dina to, Pak. Kowe bar miskram. Kok meng mulih ke otot bebayune iki lho, Pak. Ora metune apa cempe? kok cempe piye to, Pak? Iku lho apa? Metune bangsane entong, sotil. Oh, Lah nggih. Mutil to, mutil. Tan kantor menika saking Pak Sumardi, Pak Sumardi. RT 1 RW 5 Nggih. nyuwun gendhingipun putri panggung metoke teng gelang kalung. Iki gagrag cara gorobokan proposal. Oh, nggih, tayub. Kaya tarupan nggih. Ya coba iki panyuwunan saka panjenengane ingkang pinanting pakurmatan keng rayinipun panjenenganipun Pak Sardi dipun aturaken nggih menika bajing loncat. Ngaten sih. Sing ngasta sinten, Mas? Sing asta sindenipun kula nyuwun tulung kalian Mbak Rini. Rini. Ning gandeng sing joget niku nggih cah niki. Nggih. Kula tanpa ana guna paedahe nek kowe iki mau ngadeg. Ngono to. Wis nggih tepa. Oh, nggih. Iki sinden wibawa kok. Oh. Oh, si jane Sinden wibawa. dalang endi ki Wibowo ki? Dalang endi? Seragen. Seragen. Oh, Nggih. tak cethake. Lah iya. Tur gak pasuryane Mbak Rini ku ngalah-ngalahke aku rak ya aku malah ngedrop. Lho jare ki paling ayu. Kanggone wong tuaku aku paling pinunjul, Pak. Iya, pas katara kok. Niku ki ayu. Apa? Kanggone wong mendem-mendem kuwi. Ora apa-apa wis pokoke disukai banyak orang ngono wae. Ya. Ketrima nggih, Pak. Nggih. Iki sing ngasta Mbak Rini, Nggih. sing joget sapa? Mbak iki. Mbak Apri. Lah, Apri. kalih busuk. Oh, Kok sapa? busuk itu? Busuk Imin iki lho. Aku ngamping-ngamping iki nek kira-kira jogetanmu ora bener lagi aku bener kena dadi no kapitan sik kok tetep tak ewangi ora bakal aku negak. Lah kok iki gaweanmu to buki? ngewangi donga umbul donga kok ya. Bul donga. Umbul ke blokke ngono nek beneran. Lah ayo mangga awas ya mangga. Ya Mas. Aja maju Pri. Sik nduk. Gampang, Kowe terus ngono kuwi terus apa rumangsamu lho Mas Gareng. Wong lanang lho, ngatasi wong lanang lho bokong ngantek kaya ngono kuwi lho piye to coba gagasen. Tenan. Oh, kulino nggo liwat. Sithik ning tengek lagi. Aku ki nyawang. Loh,
Lah iki rak bokong iki gandengane karo sikil. Iki nggo liwat ngendi-ngendi. Sing jenenge nggo liwat iki dalan. Lah iya. Dalan kaya dalan kene iki nggo liwat mobil, muat motor, truk dan sebagainya. Alah. Apa rene kok bokong nggo liwat iki? Ora usah emosi gede tuwa pikir dhewe-dhewe iku lho. Ya pria. Lho ki, lho kaya tawa-tawake. Ya. Keduten kok ning bokong. Udan. Cing loncat kawatus dan lukisem ngatus Habib teh amat kait hati pasini pakait hati aduh pakait hati aduh bapak abdi lawan narosan tatiang putus sangka sari rapet luas pisan kawatus kandung kesel ngatus happy teh amat pasini pakait hati aduh pakait hati bajing loncat bajing loncat bajing loncat Dan Wah. matur nuwun luar Jebule biasa. dadi wong tuwa ki ya enak ya. Enak piye? Iki biyen gaweanku. Nggih. Jaipong ngeten niku. Oh, biyen ki pokoke sing dioprayon aku jamane karo Baranto, Bu Aljina sing sepuh-sepuh kuwi anggere polah ya aku. Lah saiki aku ganti monitore. Oh iya. Oke, dadi gaweane regenerasi. Tukang estafet ya, Nak. Regenerasi ya ora apa-apa, ora masalah. Ah. Untuk sekarang ndak masalah. Nggih. Nek melu wong liya ora masalah. Nek melaku aja nganti regenerasi. Sampean kudu jengleng. Weh Mimin Apri, nggih. Oke, Bos. Wah. Nduk Muwida ngadeg kok. Ayo, Mas Gane ngarep nang endi kowe ngadeg? jenggleng. Apa rumangsamu? Enak tapi enak. Kowe ora ngamalke Pancasila keadilan sosial bagi seluruh penghuni panggung ini to. Ora, wis pokoke padha wae. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia iki mau nek sampean iki mau bisik iki mau jengleng, dhisik iki mau joget, dhisik iki mau banjing loncat, sakniki kudu iso jengleng. Ayo nduk Muwida ngadeg kok. Dalang isine balas dendam tok. Oh lagi omong ngono keliru dadak di. Oh alah. Iki Muspida iki ngopo to?
Mupidah. Nggih. Ora Saking Pak Sumarto, kepuh nyuwun gendhingipun langgam sesideman. Ya. Oh. Ya diaturke. Sesideman kena ning bawane caping gunung dijengglengke. Lah ngapain? Aku semangat iki mergo lagune demenan to iki. Sesideman. Lah sesideman iki hubungan gelap demenan. Ora ngerti bahasa. Ora tau nggunakake. Ngomong karo wong sastra iki. Waduh. Sastra tuh gila. Lah iya. Wis alon-alon, Nduk. Saiki ngene, Nduk. Nuwun sewu, Nduk. Heeh, iki caping gunung ning mengko langgame sesideman ya, Nduk ya. Ora apa-apa ya. Wis ora masalah. Umune Pak Deparjiyo ya kuwi kudu wenengi kudu jenggleng lah gitu, Dik. Nggih. Menika Mbah Garing napa to saiki Oh, ya? Mbah Garing sih kuat. Aku tetep kuat mergo mungsuhe original. Oh nggih. Sendika. Ya. Wis sajake ya rada koplak bocah iki. Nggih. Coba Mas Gilang, napa niku sampean demung Mas? Heeh, ya coba Mas Beda masih pengendang dikandani. Wong kuwi ya tukule anu ki jenggleng iki saka Purwodadi kok Hartono kae. Nggih. Ndi Hartono ndi? Hartono apa eneng? Oh alah. Mas Hartono, sabar-sabarno ya Mas. Mas Gareng. Ndi? Aku wingi iki mayang neng Pati. Tekon karo Wardi Gori. Hartono kabare piye Le? Oh alah Mas sakniki pun ninggal sakniki ngono. Sing ngomong Wardi Gori. Wardi sapa-sapa dipatekke kok. Iki Mas Hartono nek gitu Mas Hartono. Nah, nek eneng nek eneng ya wis ya. Kalau. Diapuan Niki Oh, sik pinarak mirsani kok. Nggih, mirsani apa wong Hartono kok mirsani? Nek gelem kon munggah rene. Sing mirsani kaca batine. Waduh, kaca batine ya. Sik Mas, ya digoleke sing papan sing penak. Ku khusus jenggleng tok. Harta ki bondo no ki ana bandane kuwi kepinteran. Lah nggih. Wis syukur. Ngati-ati Mas. Ning lho. Awas sirah. Sirah. Wis idakan Mas. Ora kanggo cah kuwi. Awas peking. Awas. Lah kuwi pencetusnya pertama kali cara Jaipongan kowe iki apa kuwi caping gunung Jaipongan jenggleng iki ya beliaunya iki. Mumpung beliaunya iki isih urip, coba kaya ngapa? Kok jenengan ki pripun to? Ya tegese iki mumpung isih eneng lho kuwi pencetus iki. Ada. Iya. Gitu. Aduh. Rono. Awas ndas, awas. Tidak, wong pirang-pirang malah. Mas Hartono, waton muni amit tidak ndas ora masalah. Lah ngono kuwi jenenge ya dek sura patrape. Lah ngopo ta? Lah ngidak ndas iki nganggo amit to nek ngidak ndas kaya sampeyan. Aku ora ngerti kok. Oh iya. Wah, jan. Waduh. Iki gurune Jaipong wong piyayi Toroh ya iki lho. Wis awet ya. Hebat sekali. Anu ku lho, casing-e sik awet kaya ngono ae. Kan dhisik ya ngono kuwi. Wis bener kuwi wis mikir wis apik. Wis iki ora cekson. Iki wis mulai golek pangan kok cekson. Lah iya. Ngetes dulu. Mas, ya. Iki ya tenggane karo Pak Edi. Tenggane nunggoni adine, Edi Gudel. Lah iki. Ayo maka diaturke. Nggih. Iki repot lho, iki aku sing ngetutke apa dheweke sing ngetutke aku iki. Pun to, mengke jenengan niku mengke mudeng iya, monggo. Awas kowe ya. Saiki Nduk, iki aja nganggo coba-coba. Iki kowe sik
lek gareng kandhanono. Ambak senior ning kandhani sik. Ora apa-apa. Nenenong. Berarti niki sing Nek jenggleng. langsung jenggleng kowe. langsung Nek jenggleng aja halus-halusan langsung kasar Niki karo wong kaya aman ngono. mboten nggih? Kono rada-rada. Oh, nggih, nggih, nggih. Ya. Lah niki mangke jeblos, Pak. Kono ora masalah, aku tak ning dhuwur. Emak. Aja ning kono. Lah kok tiba-tiba kono dhewe aku ning kene. Kowe ya golek aman ning kono. Lah apa ning dalan kok ning isor ki apa ya? Ana blet kuyo kok. Ya. Nyawa Cepet, Har. Sepite cepet. Elak. Elak. Pancen Harto. Oh ya ora ngerti ya tak kenek-kenek ki ya. Tak kei jempol ku. Tak kei jempol ora ngerti. Sampeyan yo kenyak kok. Aja ane pripun Ngono kuwi jenenge ngenyak kuwi. Kowe nyapa piye? Lah wis munggah kono wis renteng-renteng ora ngerti apa-apa kok ngene-ngene. Malang. Aku ki Jenenge ni biasane wong enape dikethong jempol ngene lah seneng. Ki yo nguyang-guyu tok iki. Aning sampean wis tahu apa, Ndung? Apa? Ngerti Hartono ki numpak pit Suara motor. lanang yo i. Suara lanang yo i. Iya iya. Ya Dus, menengo sik kuwi. Apa Hartono, Pak? Numpak pit motor. Numpak ngepit sepeda motor kuwi aku pas mayang ning Tunggak. Omahe kuwi rak cerak mboloh ngono. Ha ngepit tak tutke ngono lho. Mas, apa kuwi? Oh, Numpak mobil bareng mobil iki mau lampune takon mateni karo sopirku glundung ning kalen kuwi wis tau. Wis Numpak tau. kendaraan? Heeh. Pas mayang ning nggone Mbah Woyo kae. Kowe kurang kontrol. Piye? Kuwi kendaraan ana remote control e. Saka omah dimainke karo Bu. Yo, Har yo. Har. Dalem Mas Kering. Kowe numpak kendaraan kae nganggo remote control ora? Alah, mboten apa-apa, sepenting sampean aku dadi MC teng Bang Jateng lancar ngono kae. Iki rane hubungane apa? Hubungane apa? Kok iso tekan campur sari Bang Jateng bareng. Itu apa-apa wis men. Lah sering delok re. Lho. Delok. Yo sering delok nang TV re. Piye? Wajahku piye, Har? Wajahku ning TV piye, Har? Piye? Har? Gak tahu. Munio bagus lho, bacok tenan lho. Hartono wis suwe ra tau petuk nyakitkan aku. Nenong. Nanino. Ayo Har, iki aku Mas. Anu meneh sapa kuwi? Si Zul, ayo Zul. Napa mau jenengan nyeluk kula Su? Zul. Zul. Mufida kok Zul. Kok Zul lho? Zul Musbida. Yen majang ngomong karo janur kuning janur kuning janur Gareng siap begagah siap. Kuning. Jenengan ajeng ngece mleh. Jenengan ajeng ngece. Oh. Jempole tak gua aku dhewe. Ya apa? Kendangane sik cetha. Wah, powere ora berkurang blas. Oh. Sing ra cetha ki mripate kok iki kaya. Oh, ya ora, wong orang hidup tuh pasti punya kelebihan dan kekurangan. Heeh. Nah, itu. Iki paringno Mas Hartono le. Har dikai dhuwit sak yuta. Ra sida wis. Modarno aku kok.
Lu wong harga kaya ora sida batal iki piye? 100 kok sak yuta. Lah dicethake, kowe ora omong ya tak omongke. Cilaka iki. Sudaning titipan. Iya. Kembang ilmu pidak endi? Kembang Mas Hartono, dados kula niku agak alusan. Aja alus-alusan. Aja. Ngapain alus-alusan? Hartono iki karo wong alus ora seneng-senenge karo wong kasar. Napa nggih? Yen alus tinggal lunga malah ora ngerti dheweke. Oh, jenengan Kudu kasar ya, Har. Kasar jeglek ya, Har. Lah iya ya wis. Sampeyan ora mudeng Mas bahasane, tenan asli. Aku judeng dasku kok kuwi. Ya ora masalah kene tak sawer Har, kowe sae. Kene Har. Iki gandeng aku suwe ora tau petuk kowe Har. 500 lho kowe. Har. sak yuta. Sak yuta. Sak yuta. Wis, nek nganti tiba kowe ora sak yuta, woh. Wis tenan, wis. Aku ki ora tau muk, ora tau sombong. Heeh. Sak nyatane 300. Waduh. Tenane. 300 iki onone gur 100 sing 100 Sapri karo Mimin. Sing 200 Sapri karo Mimin kae ya. Sing 200 digawa Apri karo Mimin kae. Mas Gareng, Salam salam kanggo Mbak Eka ya. Kang, kae dudu bojone. Kowe iki lek rumangsamu Eka iki demen aku apa piye? Eka. Ki bojoku nonton lho, salam kanggo Eka. Lah yo kanca MC-mu kaya Ya aja Eka. Zayu, bojoku Zayu. Aku milih Mbak Eka kok. wis. Ora wong jenenge Zayu nganggo Z, Zaju. Lho kalau artike Mimin karo Apri kono. Zazu anak Zainal. Mas Hartono. Niki segede saking kula ning nggih kula nyuwun imbalan nggih Mas. Oh, nggih, matur suwun. Niki Mas sekedhik Mas Hartono. Nggih, matur suwun. Sayang sik aku ora weruh no nyayangi ora weruh, sayang sik. Rasane pripun Mas? Kula tesih prawan lho. Nggih. Alhamdulillah nggih sae. Lho. Malah ngene iki wong tulus kok. Lho. Ora kokean panacat malah wong tulus Gusti ngene iki. Mbak Apri genti. Apri ganti. Mbak Apri. Ayo Pri kudu nyayang lho Pri. Nek Mimin wis kulino. Kula ya perwira, aku ya kudu ngeki no. Iya ya. Nggo Mas Hartono iki ravel, ya ta, Lek? Kosek. Aja. Lah kok dompetku kok. Maksudmu piye? Kok tak ijoli. Lho nek kelingan kowe kok. Wong kae wong kok nurut. Bandane kancane. Maksudnya piye? Kok sing itu ganjaran aku no. Ayo dineke sing lilo lamun kelangan ra gegetun. Mas Hartono. Menika sekedhik. Nggih tumbas anu nggih kathok jero nggih. Oh nggih, matur suwun mengke. Nggih, dengaken sami jenengan. Kok kon nggokke kula iki pripun? Dinggo kalih jenengan ngono ki piye? Nggih boten kalih jenengan. Boten kalih jenengan no. Lah kalih sinten? Kalih jenengan kathok jerone kalih jenengan. Lah. Wis ndake ana wong mau pedasmu. Wah, seneng. Ayo kowe malah kowe digrumut karo Hartono lho. Mas Hartono, kula kalih Mbak Mimin ayu sinten? Kalih Mbak Amri. Amri. Oh, salahe ora nyethake kok kowe.
Sehat selalu nggih Mas Hartono. Disayang sik, sayang sik. Apa Har? Disayang sik. Apa Har? Oh, engko bar wayangan. Njaluk apa, Pak? Pak Parjo ndi kok urung ngono jane. Ngomong Har. Walah. Iku melemen nang ndi-ndi. Wis malah duite kok nglumpuk ning Hartono kabeh lho iki. Kowe kok Hartono cegat Mas Edi nang kidul dalan ngono iki malah dipateni. Lah iya. Iya. Pun sakniki Pak Ganeng ning jengleng no. Oh, kowe perintah kaya komandan. Lah niki ya perintah nyawer barang kok le. Sing Aku yen kelangan rano kancane rasane. kok Golek bela. ontran. Aku seneng. Ora nganggo kuwi. Ora nganggo kuwi. Ora nganggo kuwi. Kupingmu basah ora. Sabar Pak, sabar Pak. Wah, bareng itu duit lomo kowe. Reno. Nah, tak tutu ngono meneh. Ngono kuwi tok wae rasa. Palaran nek aku jayupong apa eneng. Nek baro go Warsito tangi ora ketak gendasmu. Yo. Yo. Awas. Ora ngono. Takut. Hartono TLK. Apa kuwi? Telek. Kadane langsung jegleng kok ora didandute. Mbak tok detok error. Apa dijaluk neh, Pak? Kuwi duite jalukan wah bareng entuk duit butek. Sabar, Lek, sabar. Kok kadane langsung jegleng, Har. Wah, tutu nang kaya mau neh. Iki ditambahi. Apa ki ngombe ku? Oh, jok to. Tak kira kaya duit Jok tambah duit to Pak. Kok jlomploke kancane. Jlomploke kancane kok bahagia terus. Aku Tan Sarwi. Pacitan Sarwi. bagus. Rasa. Biar jirek rasa kaya. Wah, bareng itu duit iki kanggo bonus bareng. Wis mandek bareng ya tambahi meneh. Wajan Ayo. Durjono iki Hartono. Hartono kok Durjono. Durjono iki maling e. Nah, tutu dua. Rasa. Rasa kok goblokmu. Menangi dheweke ya mergo ra weruh kuwi ana sing joget ra joget cuthuk. Pancen kudu sabar. Sabar. Panas udan panas diudan aling-aling capek gunung bagus Hartono bagus. Mas Hartono bagus dhewe.
Kaya Ih, bareng isen mripate tutupi. Alah. Nadian ya. Nadian wadon sarap Rasa. Dengan. boten sah. Kalani rasa. Sabar, Mbah. Ya. Inuman. Wah, malah gagal total ini ngene iki. Jan ngono lho, dikandani rasa kok gendeng ngono kok betah urip bocah iki. Kok biyen lodok ora umum. Ya. Inumane banyu bening Sesideman langsung mangga. luweh becik patenono timbang pepisahan Iya. liwat dincanging alis kuwasa langgang rasa hatiku
warga ya. Gentik-gentik lho Mas. Kehormatan mamprong rebuh ngarep pinjeng. Oh, sik. Piye komentarmu piye? Entekno Mas. Lah kok iso? Lumrah iki sing ngendang ketutke sing joget, iki sing joget ketutke sing ngendang. Dadi dheweke arep kembangan apa aku mikir iki. Diraku mumpung. Ya pisan-pisan to, Mas. Pisan-pisan, Mbak. Ora bendina. Heeh. Ya kudu ngerti. Ayo Har, delok. Kok delok iki. Wis tak tutke Har. Karep ngendangi apa tak tutke. Nah ya. Wis, aja meneh kok ngendangi ngedol kendang tak tutke. Urip ana kutha gedhe kawetan rukane ana saisine kowe apa wae nadyan sesendem mesti tak ditambahi bonus. Pengedian. Wis bar barang liyane madheg sepuni dhewe. Loh, spontanitas. Heeh, bagus lho niku lho Mas ngene lho, Mas spontanitas. sing jenenge wong waras iso duwangon wong edan. Heeh. Ngono ora wong edan langkon wong waras iki ora. Arek dileke wong edan Har. Masa aku kon nganu kowe Har. Lah nek wani kon rene. Har kowe ditata karo dalange wani ngadeg wis. Sadurunge petuk dalange ngidaki gamelan. Wis ning kono wae, har aku wedi karo kowe ya, Le. Iki margane di YouTube iki kok nek malah Wis, Har, sabar Har, sabar. Sabar Har. Wingi ana yoga nesu dadakan ngono setruk lho Har, ngono. Lungguh. lungguh genti iki ning panyuwun gagrag cara nggrobokan Purwodadi. Lah, dikendangi juga. Undangi juga monggo Mas anu ingkang beduk sinten mangke? Lah iya. Oh. Nyuwun tulung Mas Edi. Aku belakan aku malah arep kepengin sinau ki. Aku yen Ah. bangsa tayub apa grobokan utawa Purwodadi. Oh. Urung kecekel dadero ya. Wah ning ndi kok tabuh gamelan bocah. Kabuh kendang edian. Menika panyuwunanipun menika nyuwun gending putri panggung kalih metokipun gelang kalung. Nggih. Ayo lup alah. Lupi, pi. Ngoten ka. Mas. Mengke anu Mas, napa niku dipun campur kalih jepong Mas. Oh iya. Piyo. Coh. Piye ucul gen ra ketok. Lho, iya ya wis arep padake. Iki wayangan rekaman YouTube iki. Tak cek koyo. Wis. Ah nggih. Matur nuwun niki putri panggung. Har. Ngendang iki ya ngadepe sing joget. Mas, eling. Siapakah Hartono? Oh, ya muspro ding wis. Putri Panganu, mau ini kalau siapa sing salah siji? Sapa saya, Dok? Ken, Dok? Ayu apa Yuli apa sapa Putri Panggung? Yuli. Iya. Ngomong karo sapa? Oh, kalih dia, Dek dia. Oh, dia iya. Alah, ken ketok ora padha gedine kowe. Karo Yuli padha gedine. Nah iya. Wedok ku sindan saiki Mas. mempur-mempur. Mas Gareng. Apa? Mbok aja sia-sia nek karo aku. Ngapa? Wong urip ki sing penting wong wedok ki ora kudu sing ayu, sing cilik, sing langsing, sing seksi. Lah Kuwi ora penting lho Mas asline. Sing penting apa? Urip. Urip yen kaya gulungan kasur padha. Lho saiki aku tak tekon. Panjenengan pilih wong wedok sing urip apa sing mati? Urip ning urip nalare, urip atine. Ora mung sekedar urip tok. Oh iya.
Oh. Berarti aku kalah ya, Mas. Mula kowe ora ndang duwe bojo. Lah nggih. Ayo ndak ya. Hidup Bartono. Lah kentu blablat. Karo sapa? Aduh, Cahayu kene. Mbak Mimin, Mbak Apri iki ngopo kowe iki? Kowe iki bintang tamu kok. Kowe iki nek kene kok ora kok nonton wayang. Ayo. Nyambut gawe. Ayo joget cara Purwodadinan ben apal. Ayo, aku tak delok aku dangdenge ora dong. Oh iya. Ya nenggo dawuh kok jenengan ki. Ayo mangga diaturke. Ya mangga. Ya Mas. Wong sing ngerti sadurunge winarah. Pancaran.
dugangan dugangan ndase kon ngono. Nek jenengan mboten permana niku pun kula pun maklum. Nek mboten mireng niku kok piye ngono ya, Pak? Kowe iki wong sewengi sing mbok apalke ndak gitu jajak. Terkacau kabeh. Niki apa jenenge? Dilanjutke Putri Panggung. Putri Panggung, Har. Ya. Putri Panggung. Ayo diawali saka cangkemmu. Kadang saya rasakan dari malam sampai pagi kulakonkan tak lagi ada Majoko tersayang, rasa capek jadi hilang, semuanya kenang-kenangan, mata ngantuk hari gelap jadi terang. Pesan cinta, pesan sayang dari diri saya seorang. Ya si putri, si dan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Terkadang saya rasakan matur sembah nuwun Mas Gareng perkawis lakon mengki